Nemonem sira mijil langenira Sang Narpati lampahira alon kawang suli kaping kalih mijil langenira Sang Narpati lampahira alon kinarebek badaya yuwarnanira solahira wingit lir widodari nurun lir widodari nurun sari hub kata-katane mandeg riku mawon nggih sebab niki wonten keterangane nah niki katerangan bab kurung ingkang pungkasan punika jangkepipun padet dene solokanipun namung dumugi wilahan sekawan ageng menika mboten dumugi panunggul ageng niki mboten diunekke nah niki nggih padha niki mboten diunekke nggih sari nek diunekke nglokor nglokor-nglokor nek diunekke gitu. Mula mandek teng ngriki niki sari. Nah, kangenipun menapa? Upaminipun badhe kirab kana lendran. Upami kirab kana lendran gendhingipun ginakaken ingkang pelok 6 utawi pelok gangsal. Nah, pelok barang jelas Sri Narendra nggih. Menika mangke materi benjing semua. Monggo menika pun ungelaken mijil langenira Sang Narpati lampahira alon mijil langenira Sang Narpati lampahira alon. Lah nek suluk ngeten niku Pak, iso mokene dhewe iki ra tekan entuk halal niku nek suluk gitu. Kinarebek, monggo. Kinarebek badaya yuwarnanira solahira wingit lir widodari nurun lir widodari nurun
miji liru sang pindha nalendra pindha sinuba suba tindaira. Nah, terus suba kastawa pelok 5 gitu paminipun. Nggih. Menika sulaan menika kula serat saya mangke kula aturaken. Nek padet 6 piye nggih. Padet barang piye nggih. Wonten sedaya monggo saged dipun ginakaken sedaya.